Dimas Arya Prabu. Marmane siadi adoh ingsun mawe cerak kaya ndak ora ketagi. Wigatining pasiwakan jroning dina iki ora ana liya hamung kajaba anggon ingsun menggalih marang kahanan swasana Praja Mandura. Saka petungingipun Kakang wis ana jroning Tri Candra kalungguhan iki. Kabeh para kawula Mandura padha dadi rasa pangresah. Pangresahing batin nganti kawektu lumantar lati. Padha darbi sesambat lamun to ora entuk pengayoman saka kabeh para pamongkraja. Apa sababe dene kabeh para kawula padha sesambat mangkono? Katitik saka akeh rerusuh ingkang tumempuh ana jroning praja. Oh, adikku. Ing mangka gegadanganing pun Kakang ingkang lenggahing gampar ngenteni keprabaning Swarginjeng Dewaji. Garapi pengajap sak bisa-bisa pun Kakang kudu ngupaya marga supaya para kawula Mandura padha bisa ngguyu kuwi nganggo cara kepiye. Awit lamun to kabeh para kawula kuwi padha bisa ngguyu ateges uripe wis kasinungan katentreman kelawan kamulyan. Oh, adikku. Jebul wis luput saka ing kekudangan mrucut saka gegendongan katitik akeh para kawula Mandura kang padha sambat kalewantan labet katempuh marang gedhening rerusuh ingkang ana jroning praja. Mula Yai Gandengan pun Kakang sawetara iki durung bisa miyos saka kedaton mongko siadi ingkang wasan pinangka dadi wakilipun Kakang hangasta marang Bambang pengalum-aluming praja. Goreh lan tentreming praja kuwi ana astaning Yai Rukma. Daya-daya pun Kakang mundhut pawarta ingkang saknyatane. Kepiye Yai? Apa pancen kabeh para pamong ora padha mbudidaya miturut dalan kang wis ginaris? Lan gedene apa padha ndaloya marang kewajibane sowan-sowan? Kawula nuwun inggih Koko Prabu. Saderengipun ri paduka ngunjuk atur langkung rumiyin paduka ngaturaken tebah Siti Sekul binuling ron klapa. Apuran to hambok bilih wonten lepate ngatur kula. Nggih. Bilih paduka sampun midhanget pawartos ingkang sampun kadhawaken. Pamanggih kula nggih mila leres menggah swasana Mandura dinten mangke. Nembe ketaman resah ingkang sakelangkung ageng. Duh Koko Prabu. Salebunipun sedaya para pamong inggih boten kendhat. Anggenipun sami nindakaken dhateng kewajibanipun sowan-sowan. Malah kapara sedaya para pamong ngatingalaken gumregeting tekad ingkang sadaya menika wau kepengin badhe adamel dhateng yuwaning negari Mandura. Ewas manten Koko Prabu. Badya sampun amres riwe makartuning sedaya para pamong taksih wonten kewala sambi kalaning lampah ingkang mahanani dhateng goreng nagari Mandura. Ingkang menika Koko Prabu gegandhengan makartuning para pamong menika benten kalian kawajibaning para prajuriting praja. Kaparna paduka Koko Prabu tumuli mundhut katerangan dhateng kadang kula ing lisan Purambok bilih Yayi Ugrasena saged
atur katerangan ingkang saged mahanani lejaring panggalih Paduka Koko Prabu. Mangkono Yai, kawula nuwun menawi inggih. Kadangipun Kakang Dimas Ugrasena kawula nuwun wonten timbalan ingkang dawuh Koko Prabu. Amiji dhateng Paduka pun Ugrasena. Kepriye Di? Siadi ingkang dadi suh sapukawat ana Praja Mandura. Siadi ingkang mangarsani sagung para prajurit. Dina iki negara Mandura kataman rusuh. Apa Siadi kurang ing pangati-ati? Apa Siadi ora mulat ing babagan iki? Kawula nuwun inggih Koko Prabu. Makaten dawuh Paduka Koko Prabu persaing nagari ingkang lugunipun menika dados tanggal jawabing para satriya praja. Bari Paduka namung tansah ngaturaken sedaya kelepatan mugi hanyawis mepedhang Kyai pengharap-harap kakalungna dhateng jangga kula. Namung lugunipun dari Paduka mboten kendhat anggen kula tansah ambudidaya nentremaken Praja Mandura. Elok ing kawontenan Koko Prabu. Negari Mandura menika pesemonipun kados dene jati katlusuban luyung. Lho, piye? Kaya jati ku piye? Kados jati katlusuban luyung. Sababe? Karana sampun kathah para durjana sampun kathah leresah-leresah ingkang kacepeng dening satriyaning praja. Ananging uger tinakenan reresah menika wau dhatengipun saking ing Sengkapura. Wis rerusuh kang wis padha cinekel dening Kang Wajib kabeh padha ngaku lamun tok asal usule saka ing Sukapura. Kawula nuwun inggih. Lah dalah. Wis Yai, yen ngono saya cetha, saya wela-wela. Lamun to giduwing praja goreng negara iku sangkane dudu saka ngendi-endi, nanging malah saka kulit daging dhewe. Kawula nuwun kaluhuran dawuh Paduka Koko Prabu. Iya. Yen mengkono jumbuh lawan batinipun Kakang ingkang adoh sadurungipun Kakang wis ngraita. Lamun to pun Kakang asta pusara praja iku bakal ana ingkang ngobak-obak dudu saka sapa-sapa ning malah saka jero negara dhewe. Yen pancen mangkono Dimas Ugrasena, aja sepening pengati-ati aja ninggaling kaprayitan. Sakabehing durjana sekabehing rerusuh ingkang wis padha cinekel dikunjara sawetara lan dipatrapana pidana ingkang timbang lawan kalupurane. Kawula nuwun inggih dhateng sedika ngestakaken dawuh. Yai sekarone bebarengan karo pun Kakang Ayuh padha nggedhekake panalongsa kunjuk marang Gusti Kang Akarya Jagat. Marga ngene ngono. Sifat manungsa mung kuwasane hangupadi budidaya marang gelaring tata lair. Nanging sekabehing pepesten amung Gusti ing ngasta. Mula Yai pinangka kanggo nyida dosa nyingkirake ing keluputan sranane mung tansah nggedhekake panalongsa unjuk marang Jawata miturut dalan kapercayan kang wis padha dinasuk sowan-sowan. Lagi cawan sabda